Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu dumateng Bapak Koloni Sepuh miwa anak jalan pangestunnipun nggih. Nggih. Dene kula namung dipun suwun Rasulullah sakmene-mene ndhawuhaken teman-teman sekalian. Sinten bakal manggen wonten pendhapanipun keluarga niki putri. Kangge widodari saking kandilan cahya majeng dhateng teman-teman sekalian. Dene kembang sutaman kembang maca warna mawujudipun kemanten kalian ing dinten Jumat Legi niki. Bapak Ibu sedaya jenengan seceni nggih? Nggih. Kemanten saya badhe mecapikan. Assalamualaikum salam. Jaga rasa sejati-jatine rasa. Kemanten sekalian nuwunake rasa ngetekaken roko jumbuhake paketine Gusti. Nyuwun mring Gusti kang monggo iji mring tentrem rahayune bebrayan. Mugi kapariwan iji apa to wujude? Wujudipun sijaban bayi lanang kelawan wadon. Ingkang lair putra dadi putra ingkang utama. Ingkang lair putri dadi putri ingkang sejati-sejatine urip ana alam dunya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Satu hukum paripurna lumaring adicara Jawan Asok menika panitia busana inggih menika Mbak Sugi Sigrengandari mampir adicara nindakaken tiga punawan dados regining nindakaken tiga satu menika pratandha sampun sae tumrap hukuming negara sampun sae tumrap hukuming agama sampun sae tumrap ingkang agama paripurna lumamping adicara nindakaken tiga masuk ambean minangka iki berapa pinanganten putri badhe ngabekti marang ingkang garwa wiwit dinten Jumat Legi ngantos dinten akhir nanging punika risang pinanganten kakung paripurna nindakaken tiga masuk ambean kadunjung derajate ingkang putri ingkang garwa diajeng garwanipun Kakang Jagad ayo siramu tak kanthi jumeneng ning sisih kiwa kene Jagad piling-piling aku kelawan diajeng tak ana bedane Jagad Kakang Mas niki Kakang Mas mangestokaken dawuh Kakang Mas satu punika paripurna lumamping adicara jumeneng jajar pradadzinan Kanjeng Rama katur hamundi wontenipun kendhil prakala punapa kang dados sedhiring kendhil prakala sapunika isinipun Tirta Ning Tirta Sari Tirta Kamandanu Tirta Sari Tirta Sari amung kiwa manut puja ngatanipun Gusti mugi risang pinanganten tansah ayu kali ing sambika langgenipun samil lumban hangaya saudraning desa parandene Tirta Kamandanu mugi risang pinanganten saribin enggal keparingan wiji mulya Kama Kandanu utawi Kama kang suci paripurna lumamping adicara anggunjuk Tirta Wening menika Kanjeng Rama katon hagendung marang ingkang putra arsa kalenggaken daging dampar kencana monggo secak monggo setindak Kanjeng Rama tansah tumoreh sinambi manungsa puja ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikat lah menika to Kanjeng Rama nggih nyoh gendong marang ingkang putra
sampun ratak rambat winggah sipinggil dinaturata. Sindur binayang kang wani reka kalolos ing panjenenganipun ibu pini sepuh. Inggih punika Mbak Sugi paripurna kalolos jumeneng jajar wonten pepangkonipun Kanjeng Rama balah Kanjeng Ibu ing batos ibu. Piye rasane atimu bapak ni atiku semolong ibu rata anggap anak mantu lenggahe ngrasa dumunung pangrasa tak anggap anakku dhewe syukur ing kaya mangkono ibu. Paripurna lampahing adicara bapa timbang adicara pangkon. Menika paniti busana Mbak Sugi tanggap ing sasmita. Sigra ngadani lampahing adicara tamu jero. Anakku ngger Andika. Rumakna ya dole. Wiwit dina iki dina Jumat Legi. Sirangmu utawa sampeyan iki tak wisuda dadi pangembating praja tegese dadi kepala keluarga dole. Mula sirangmu kudu pinter nggonmu gegulak golek sandang kelawan pangan. Demen mangan mbah marang Gustimu iwak agamamu ya kira aku Kanjeng Rama. Mangestoaken dawuh Kanjeng Rama. Tapi sampun ngantos Kanjeng Rama pedhot nggih gegulak. Dateng ingkang putra ya nggih. Iku wajibe wong tuwa. Paripurna lampahing adicara tamu jero. Paniti busana inggih menika Mbak Sugi saking Lok Warus Sibrangadane lampahing adicara dahar tembung. Punapa kang dados dendhaharanipun satu menika sekul panjang tunjul, sekul panjang ilang. Amangke wala manuk puja ngantanipun Gusti. Ilango balak sengkalane, ilango sukertane, ilango sarap sawane. Diajeng garwanipun Kakang Jajah. Ayo siramu tak kanthi tembung bujana Andrawina. Iki dedarane Ratu Agung supaya awake dhewe ilang balak sengkalane. Kakang Mas niki Kakang Mas mangestoaken dawuh. Sekul kunar nggambarake batos kalunar-lunar. Mugia saged lebar luar ing dinten Jumat Legi. Sekul kuning amangke wala muli petri sedherek kang lumah kuning. Kang jantung wiwit donya ngantos delahan. Paripurna lampahing adicara dahar tembung. Paniti busana tanggap ing sasmita Sibrangadane lampahing adicara hangunjuk serbat tegan. Amangke manungku puja racanipun Gusti sampiraken caripit ingkang diparingi momongan. Sineged kang marang kawi gantos ingkang kinaripun. Paripurna hangunjuk serbat tegan. Paniti busana tanggap ing sasmita Sibrangadane lampahing adicara sungkeman utawi pangabekten. Wong kalolos ing panjenenganipun ingkang garwa. Awit pun badhe swangasaning Kanjeng Rama dhateng prayogi lamun to agem sikep. Bila datang lamun kalolos ing panjenenganipun ingkang garwa. Canela ugi kedah kuwal saking hangganipun risang pinanganten saripit.
Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu. Suwan kula marang ngarsa panjenenganipun Kanjeng Ibu. Kula nglangkuna dupeting pangertosan kula. Kula suwan marang ngarsa panjenenganipun Kanjeng Ibu nuwun agunging pangaksa watu dawuh sepura Ibu. Kula impun nalika semanten kagipun Ibu dan ning sangakulan utawi sangang candra. Nanging Ibu kula ngantos kiwasa derek saged bales budi dhateng Kanjeng Ibu. Kula dinten menika sampun kaladuk kapundhut lama ing permangga siwa ing wong akarami. Kula sampun rawuh omahipun. Benjah nopo kula saged bales budi dhateng Ibu. Kadya sumang dalarasane ati banyu geme kang putra sajuga Bapakku kang mungkin jiwa ragaku Kanjeng Rama iki menika Kanjeng Rama Swandi. Apa gunane derajat pangkat, apa gunane aku gawe sandangan kang sarwa apik nanging aku durung bisa bales budi marang wong tuwa. Bapakku Kanjeng Rama kang ukir jiwa raga kula. Suwan kula marang ngarsa panjenengan aku teka rene dalu sepura bapakku. Sing nomor loro tekaku ning ngarsane Kanjeng Rama. Kula nyuwun tuwa suci Kanjeng Rama. Ibu bapakku. Muga sedya suci ingkang kula candhi saged kaleksanan lestari kula dedodohan bapakku. Ya nggih anakku. Sakabeh aturmu tak tampa ya nggih nanging bapak lawan ibu bisane nggunakake ya nggih. Kanjeng Rama mahesaken dawuh Kanjeng Rama. Sun tampa panyung kemira moga antuk berkahe Gusti anggene roba brahaya. Bapak Ibu, paripurna lumampahing adicara rogongan inggih menika sumpeman ingkang pungkasan adicara tanah gede ateges sampun paripurna lumampahing adicara panggih satu kerpindo curiga kangge waraka bebatan getih karo tetes dadi rong kentel wis manggen nunggal tekad nunggal sedya nunggal karo. Mugi-mugi risang pinanganten carimbit anggenipun sami kekanten asta tumuju kaya iso berani besar tancah manggayuwana lestari anggenipun jejujuan. Dene kawula saputra menika paniti busana badhe nindakaken mampir adicara candhaipun. Matur nuwun.